Surapati lengket Sanget anggen kula mundi dadosaken jemat sang kula kanjeng. Wajibamu pilih pikantuk paestu panjenengan anggen kula ngayahi jejiban kula wentah para prajurit ing Kadipaten Winangun. Samenika sampun cukak cakut terginas lan trampil kanjeng. Bagus. Pakaren kang becik anggun selawasi. Timen dinulot kaping pura. Prajurit magang kelapan ono ing Kabupaten Winangun. Kula lungguh kang prayogaya ya. Eko jauh katibalan sini. Wajibanmu ngenani Joko ana ing gedung pusaka pilih. Saderengipun matur sungkem pangabekti kula mugi kunjuk. Tak tampa pangestu tampanana. Kula tampi mugi ndadosaken jimat kula. Iya. Kepareng matur suwun. Anggen kula njagi wonten gedung pusaka menika dinten menika mboten wonten ingkang ciwani. Mbok menawi sakwanci-wanci panjenengan badhe niti pirsa jangga kula ingkang dados. Bagus. Sira kewajibanmu njaga ana ing gedung pusaka. Kalamun siji wae ing mengkono ana sing palsu warakane. Ora ngomongake mung kowe nanging sak brayatmu bakal tak katutake tusane. Lu
Bukan proyek ya. Jadi, sabdo katimbalan angis ketampan oleh sangat angin kula nampi mugia dados jemat kula. pakarian rupiah. Pareng matur. Angin kula ngaya jejiban ing Kadipaten Dalem. Ya. Sampun hayung-hayung tentrem kanthi permati. Yen kowe petata. Nggih. Kepareng matur menawi lepat nyuwun gunging samudra pangat sami. Ya. Jejiban kula jagi kang tentreman wonten ing Kadipaten Binangun. Bener. Kasunyatanipun sedaya para prajurit menawi siang tansah gladen redaning peperangan menawi dalu jagi kawilujengan panjenengan dalem. Tangki. Dawuh Apa bener atur harta? menika leres napa sampun dipun aturaken sedanten para prajurit. Sedanten jejiban boten wonten ingkang ngujiwakaken. Yen ngono saiki aku percaya banget marang kowe kabeh. Kewajibanmu nggonmu minangka tanggling negara ana ing Kabupaten Binangun saya-saya ing Mekuri. Kalamun ana paramuka saka manca negara ora muake penjelaku sing ligar sing palwan ning kabeh tak pasrahke marang kowe kabeh. Monggo Kang Prai Kaliyo. Wista akan dawuh. Hari jeneng sirote Kau tinimbalan Kanjeng Dipati. wajibanmu sing dak pasrah. Marang ing Kabupaten Binangun keple pawartane. Kepareng matur Kanjeng Dipati. Kewajiban ingkang sampun panjenengan pasrahke dhateng kula. Wonten ing sak sisih kiwa tengene Kabupaten Binangun, sedaya para kawula wonten ing sisih kiwa tengene Kabupaten Binangun samenika sampun gemah ripah plot jinawih murah sandang pangan sarta papan Kanjeng Dipati. Dados panjenengan boten sisa kuwatos ngenani babagan sakmenika Kanjeng. Yo. Yen ngono aku saiki percaya karo kowe. Nggih. Mesti wae kang sira kabeh duweni rasa ton pitakon. Yo kene apa dudu wae pisuan dak gelap kang supaya aparat negara ana ing Kabupaten Binangun ndak aturi padha merak suwana oleh pendopaku. Duh Kanjeng Dipati. Kaget raosipun manah ngantos panjenengan nimbali dhateng kula wonten ing salebetipun Kadipaten Binangun. Sejatosipun wonten wigatos menapa? Ah, padha terwakil ya. Nggih. Sakipun sak lingkar. Nalika semono aku kaparing layang Ibran supaya swan ana ing kraton Tunjung Pura. Ing kono nganake pemilihan ateking ratu ana ing kraton Tunjung Pura. Siji Pangeran Porbowinata. Loro Pangeran Tejo Kusumo. Kuwi putra kang diagungake. Kabeh para negara, para kadang dipati. Padha milih tanpa sing kewajiban pantes dadi ratu ana ing kraton Tunjung Pura. Ora liya Pangeran Porbowinata. Kalebu penjatku. Kuwi hambotoi Pangeran Porbowinata. Nanging ora. Oke para sadulur ing kraton Tunjung Pura padha keplok hambata rubuh. Milih marang Pangeran Tejo Kusumo kang supaya dadi ratu ana ing kraton Tunjung Pura. Mula pancen wis tak sengaja yen Pangeran Porbowinata ora dadi ratu ana ing Tunjung Pura. Akrab Balsuan ana ing kraton Tunjung Pura. Tenane teges Mulai kersuan. balela. Pangapunten. Suwan kula boten mawi cecolok langkung rumiyin. Kula minggahi pendhapi miyak sagung para kawula ingkang katemben sinwaka.
Paman Jaya Wigun. Paman Sosrawijaya. Ing ajeng panjenengan hanyek seni piyambak. Menawi jumlah ratu ing kraton Tunjung Pura. Boten wonten setunggal kawula ing sami atung asta milih kalih kula. Ingkang penting anak kapolan kula Tejo Kusuma. Bebasan Mas Prangembara kang tanpa tanja. Kula kepengin dadi ratu ing kraton Tunjung Pura. Paman, napa taksih bebantu kalih kula? Yer nganti kukuteng jakatipun paman. Sang Tejo Kusuma lan Purwabinata. Najan kabeh aku dadi andal. Nang aku siji sing tak pilih. Ora mungkin sira. Salamu. Najan kan sira ora kapilih ana ing kraton Tunjung Pura. Nanging sumpahipun paman. Yen angger Purwabinata ora dadi ratu ing Tunjung Pura, aku balero nang kraton pancen kok kepengin dadi ratu ing kraton Tunjung Pura. Ana widono kalamun to kula dadi ratu ing kraton Tunjung Pura. Benda pinangun dados bumi mutia. Ingkang putra Ratnawati badhe kita mlebu pinangka dados garwa Praweswari. Kasaksenan saking para nayakaning Paja sumbai pejanger badhe kula bumi ngantos waling nyawa kang puasan bakal puasaken dhateng saja. Suwan kula wonten ing Dobnang kanthi kewitan. Nanging wonten satunggal guru ing kraton Tunjung Pura paman Jaya. Ingkang badhe minggat ing pendhap. Pangaten kula aturi sekitar. Yai aku sing sowan Yai. Pinantura Harja Sandika wonten ing Kabupaten Binangun. Ya, entuk pamujimu Yai. Adoh saka ing kraton Tunjung Pura. Tumapak ana ing Kadipaten Binangun kalis ing Sambikala. Nanging Yai, senajan aku pernah tuwa ing Binangun darbekmu, aku caos sungkem di Kakang Jayaguna kula tampi sedaya nika minangka dados jejimatan urip kula wonten ing Kabupaten Binangun. Yai Sosrawijaya, kabeneran wis pepak ana ing Pendopo Agung Kadipaten Binangun. Pancen sowanku ana wigati Yai. Wonten katos. Monggo sakmenika dipun dakke kemawon. Dimen tiru akes kabeh para nayakar padha sing padha malaksana. Sakwise rampung jumenengan ratu ana ing kraton Tunjung Pura kang kawisuda Kanjeng Pangeran Tejo Kusuma kang wis jejuluk Prabu Anom Tejo Kusuma. Sakwise kuwi Sang Prabu Anom nganakake pisowanan ana kursi kang buka
jebul tak telisik sing ora sowan Yayi Sosrowijaya. Ana wigati apa Yayi? Mas kewawon senaso. Bathuk kula niku mboten wonten tulisanipun. Ndika saged maca. Wados kula mboten saged tuni ning panjenengan sampun mangerteni napa isin-isine ati. Iya. Nah, Mas. Oncat kula saing kraton Tunjung kula. Merga kula niku mboten saroja. Kalamun angger tejong sumo. Kaangkat Binono Lanendra. Pun sing perintah wonten ing kraton Tunjung kula. Dasarmu apa? Kula kira calon. Calon kula mboten kapilih Pangeran Purboinata. Oh, perkara kuwi. Nggih. Ngene lho Yayi. Perkara pemilihan kuwi kena wae. Milih salah suwijining calon ratu. Nanging kabeh iki wis dumadi kang kapilih Kanjeng Pangeran Tirjakasuma. Yayi Sosrowijaya tak jaluk ayo bareng-bareng nentremke negara Tunjungpura, cek men kraton Tunjungpura lestari widodo kaulane padha seneng Yayi. Mas. Sindak malih. Monggo dikira klatri kondur wonten kraton Tunjungpura. Taun Windono. Sosrowijaya ora bakal sowan kraton Tunjungpura. Ini lho Yayi. Tekaku ana ing Kadipaten Binangun pindho salira dalem Sang Prabu Anom Tejakasuma. Cilike aku bisa nyuwanake gedene bondo karo kowe. Alamun aku ora kersa. Tak peksa tak lanjut.